kaya nasibe lentis ibaratnya langit karo bumi senajan to bisa nyawi cini sor karo dhuwur neng ora sabda tak di sini ini apa ini buat bos
Cerah Foto. Buat Bos Cerah Foto. Bos Tri. Mas Tri di sana. Yen ta sawang sorote pripatmu terpampang gambar baru ning atimu nanging anane mung sewates kanca padha rawani lengung kabeh tresno yen ku pandang gambar lan pripatmu terpampang Mas, bisa nemong nyawang sih. Oh, sana urung absen. Oh, dia pokoknya merah-merah, awas kalau enggak keluar. Ayo, Mas siapa namanya? Mas Rohmat, bisa nemong nyawang. Bisa
rasane mung Ariel.